Wigrabala kang tumingal prang campu samya ngadya lilir tadhit wileting gondo Dayu Anggung manguncang idi benjang sangat jimijel ladinya ngadali wus Tursta Surawilaga kaya buta sing ngragil waladalah nun sewu Paman Ugrasena semunipun Jago Mandura sampun samapta Paman inggih nggih ingkang wonten wingking kula menika Bratasena minangka Jago Mandura mundi dawuh saking Prabu Basudewa lamun to adu jago saged kawiwitan kalenggan sakmangke bagus dipun tepangaken ingkang dados Jago Sengkapura Jago kula ingkang wonten wingking kula menika menika Paman Suratri Mantra ya aku Jago Sengkapura yen Bratasena Jago Mandura wawa nandingi kredaku lakon tak sembah ider-ideran jumbuh lawan prajanjen anggen kula matur wonten ngarsanipun Kanjeng Rama Prabu Basudewa lamun to Jago Sengkapura ngantos kasor ing yuda mapan wonten blabar kawat janget cincang menika kula lila legawa sakwadyabala ninggalke Sengkapura kosok wangsulipun Paman yen nganti Jago Mandura sing jenenge Bratasena kae kalah gelem ora gelem Ratu Mandura wiwit dinten menika kula Kangsa Dewa Soroting pandan sumula madangi jero pasarean ngenani wadana remu-remu kelingan ngangrangan nggih Bratasena Paman Ugrasena piye iki mono ora baen-baen tatawane negara sing tak jaluk aja nganti kalah ya nggih ora sah waswelang kabeh pasrahke marang Bratasena Jago Sengkapura ora-orane bakal urip kotak titip Mandura ya Bratasena hati-hati Paman kudu menang yen menang patih Mandura kelungan sampeyan wah Putra Pandhawa tata gati saya Indriaksa sara maruta bawana bana margana ladalah
Bratasena Suratri mantra lebaran wis mancing ana blabar kawat janget cinencang alun-alun Mandura disekseni para kawula Mandura mumpung kowe durung ilang nyawamu ayo bali yo ora watak Bratasena mundur secangkah mungsuh diapurmu Ndi dodo nyododo leno pangindamu gigit sumpah apit yang saran lakon ya ora kena nggo sepene jago Mandura. Wah, menteleng kaya bandeng. Abang mripate maju. Wah. Wah. Edian orang alih kena tungkakmu sing gedhe iki kowe. Wah. Edian ranyono orang legewa maju yo wah wah canda woi rot biar kowe ngene kok umuk kowe wah woi woi wah wodoyo wah mati aku. Nggak kau. Ada. What? Lo kok kapak? Aku what? What? No. Minggir tangguh tiba, minggir. Orang ajar anake sapa musliweran blabar kawat kene. Ganggu wong tiba ae.
wong sapa? Wah, wah. Wait. Ora apa-apa bangsat. Edian. Oh. Aduh ya. Kok ulek ngamu. Edian. Oh, angger dibanteri bengok ngono ning radio lak ketok apik perange. Oh. Mate yek bangga ya. Aduh. Ampun para rawuh. Sambat kowe. Bali mumpung durung ilang nyawamu. Waduh. Rawat aku mundur musuh dapurmu. Aduh. Aduh. Edian. Oh. Atos tanganmu Bratasena. Wah, ayo. What? Bro. What ada? Oh, mundur ajur Bratasena. Wah. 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 Ora ngalih kena tungkak kowe mau.
Allah. Ada yang nanti what? What? Iblis. Au. Bratasena culke aku. Culke aku. Loh, Paman! Ora Paman. Ora kena mati sampean Paman. Sampean jago kula. Yen sampean mati kongso ora iso dadi ratu ana Mandura. Pripun sampean iso mati niki pripun sampean? Lah kok iso nganti kalah musuh Bratasena niku pripun sampean? Wah, Bratasena jagone mati botohe sing maju.